Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma arkanus sholati anapun tawi pira-pira rukune sholat iku fatis'ata asyarah mongko ana 19. Al awalu kang awal iku aniyatu niat bil qalbi ing dalem ati fayuhdiru mongko ngadiraken sapa musolli fi qalbi ing dalem atine musolli fi ila sholati ing lakone sholat. Wayu apelan den gawe nembungaken anu sang ihdar apa bi usolli lafat usolli utawa wayu abiru nembungaken sapa musolli anu saking ihdar bi usolli kelawan usolli. Wayu dirulan ngadiraken sapa musolli fi ka ing dalem qalbun ing dalem qalbi fardiyataha ing bangsa fardune salat. Wayu abalan den gawe nembungaken anhu saking fardu apa bi fardin fardu. Wayu diru lan ngandiraken sapa musolli fi dalem qalbun ta'yina ing neretemtuaken salat. Wayu abalan den gawe nembungaken anhu saking ta'yin apa bidhuri lafadz dhuhur awil asri utawa asyar awil maghribi awil isya'i awil subhi. Fa idza hadarat mongko ing dalem nalikane hadir apa adi salah satu ikilah perkara telu fi qalbi dalem atine musolli. Kala mongko ngucap sapa musolli Allahu akbar ing lafal Allahu akbar takbir. Gero gafilin khale kang ora lali anha sangka hadis salasa. Wa yazidu lan nambah sapa musolli istidara makmuman ing amrih ngandiraken lafal makmuman. Ingkana lamun ana sapa musolli atau nawi sing niat iku jamaatan berjamaah. Asane te kaping pindhone rukune salat iku takbiratul ihram wa ya utawi takbiratul ihram ku Allahu akbar. Asale sudah kaping telu rukun kang kaping telu iku qiraatul Fatihah maca surat Fatihah fil qiyam dalem ngadeg. Arabi te kaping pati kala qiyam ngadeg ing qadar lamun kuwasa sapa musolli. Wala bihablin senajan ngadeg kelawan tali. Au mu'inin utawa wong kang nulungi fi sholatil fardhi dalam salat fardu. Al-khamisu te kaping 5 ku ruku bi ayan khania gambare kelawan yen to merkungkung sapa musolli min gori irkha irbatai saking tanpa ngendokaken dengkul lorone musolli. Hatta tanala singgo merkola para khatahu epek lorone musolli rubatai ing dengkul lorone musolli. Asadi sutai kaping 6 iku tumaknina fi dalam ruku biang tang fasila gambare kelawan yen to dadi kabisa apa harokatu hawihi obahe mudune musolli an harokati rafi saking obahe tangine musolli. Watas kuno ae insyaallah watas kuno ae la lahu ngatop angtang fangsila gitu. Watas kuno lan yen to anteng apa adahu pira-pira anggotane musolli kulo ya sekabehane a'dha. Asabi uta kaping 7 kual itidal bi ayang tasibah kelawan yen to jejeg sapa musolli ka iman khale kang ngadeg. Asaminu tekaping 8 ku tumaknina fi dalam iktidal kama kaya dene keterangan barang karena kang wis nuturaken ingsun ing mafi rukun dalam rukuk. Atas tekaping 9 iku sujud al awal kang awal. Bi ayat doa kelawan yen to nyelehaken sapa musolli jabhatu ing badhe musolli maksyufatan khali kang den buka ala musolli ing atase nggon salate musolli mutahamil khali kang mutalaken ala ing atase jabhah qalilan kelawan kidik ala gori mutaharikin ing atase ora ngobahake ing atase perkara kang ora obah. Rafian khali kang ngangkat ajizatau ing bokonge musolli wa malan barang khala kang ana kiwa tengene bokong. Alamang kipe ngatasi pundak lorone musolli wa yadailan tang lorone musolli wa rasilan sire musolli wa bi'idha klan lan yen to nyelehake sapa musolli nyeleh jusan ing bagian
siji mingkulin saking saben-saben siji min rubati saking dengkulurine musolli wa min batini kulli kafilan saking jerone saben-saben apa-apa wa min batini asabi kulli rijlan saking jerone pira-pira driji saben-saben sikil al-ashiru dakabeng 10 iku atumaknina tutumaknina fihi ing dalem sujud awal kama koitine keterangan dakarna kang wis nuturake sapa ingsun ing mafiru ing dalem rukuk al-hadiyasar dakabeng 11 iku al-julus lungguh baina sajdatin dalam antarané sujud loro bi ang tasih lawan itu bagu jenenge jejekaken sejejek sapa musolli jasa ingkang lungguh asani asar utakabeng rolas iku tumaknya tumana fi dalam julus baina sajdatain kama koitine keterangan dakarna kang wis nutur sapa ingsun ing ma fi rukun rukuk asali sasar utakabeng 13 iku sujud asane kang kaping 7 misal sujud khale sepadane sujud al awal kang awal fi man dalam perkara marang kang wis apa fi ing dalem sujud awal Arabia saru kaping 14 iku tumaknina fi ing dalem sujud sani kama koitine ketarang dakarna kang wis nuturaken ingsun ing fi ruku ing dalem ruku al khamisa saru kaping 15 iku al julusul lungguh al akhiru kang akhir mungtasiban halim kang jejeg As-sadisa saru kaping 16 iku kira tasyahud kira maca tasyahud fi ing dalem julus akhir Asyabiya saludu kaping 17 iku as-sholatu maca sholawat ala nabi ngatasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da tasyahud dalam sa'usi tasyahud fil kundi dalam luguh wa kalau tawilu iki tasyahud iku Allahumma sholli ala Muhammad utawilu iki maca sholawat iku Allahumma sholli ala Muhammad Astamina sarudu kaping 18 iku assalamu wa salam ba'da ing dalam sause tasyahud utawa maca selawat fil kutin dalam gua kalau tawil gede maca salam ku assalamu alaikum atas ya sarudu kaping 19 iku tartibu urut-urut bi ayat ya kelawan yen tenekane sapa musolli Pertama biniati kelawan niat matak berarti serta netak beratul ikhram sumal fatihah nuli fatihah fil qiyamin dalam matak summa ruku nuli ruku ma'tu ma'ninati serta netu ma'ni ruku sumal itidal ma'tu ma'ni serta netu ma'ni itidal summa sujud nuli sujud al kawal ma'tu ma'ninati serta netu ma'nina sujud awal sumal julusi nuli lungguh ba'da dalam sause sujud awal ma'tu ma'ninati sartane tumaknine julus cuma sujudin oleh sujud asane kang kaping 7 ma'tu maknina disar tumaknina sujud sani fahadha mongko tikilah madhkur ma itiyan biniyah sateruse nekane niat sateruse al iku tartibu amal rakatin urutane kawitane rakaat pertama sumayatin nekane sapa musolli bibak li rakaati lan sekarene pira-pira rakaat misalah haling umpamane awal rakaatin ila nahum mung wae sak temene musolli kulayati ora nekane sapa musolli fi ing dalem bagi rakaat biniyati kelawan itu ing niat selainnya tidak perlu niat wa takbirul ihram fa idza tamat mongko nalikane wis sampurna para rakaat fardhi pira rakaat fardhu musolli jalasa mongko lungguh sapa musolli al julusa ing lungguh al akhir kang akhir Suma Quran 5 sabun salat tasyahud fi dalam julus akhir suma salin 5 salat maca selawat doakan selawat sama salli ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngucap sama salli Allahumma salli ala Muhammad suma qala nuli ngucap sama salli assalamu alaikum Adapun rukun salat ada 19 yang pertama niat dalam hati yang dilafadzkan dengan usolli. Jadi maka musolli menghadirkan dalam hatinya melakukan salat dan mengucapkan diungkapkan dengan lafadz usolli dan menghadirkan dalam hati juga fardunya salat.
dilafakan dengan fardu, sholli fardol. Dan juga niat menentukan nama sholatnya yang dilafalkan dengan duhur, asar, maghrib, isya atau subuh. Manakala ketiga kalimat ini usolli faradzuhri sudah ada dalam hatinya, maka langsung baca Allahu Akbar tanpa melepaskan niat yang di dalam hati. Niatnya dibarengkan dengan membaca takbir dan disetir lafaz makmuman jika sholat berjamaah. Yang kedua takbirul ihram, yaitu membaca Allahu Akbar ketika membaca surah Fatihah ketika berdiri. Keempat, berdiri jika kuasa berdiri dalam sholat fardu walaupun harus bergantung dengan tali atau penolong. Yang kelima, rukuk dengan menundukkan punggung tanpa membengkokkan lutut hingga kedua telapak tangannya dapat mencapai lutut. Keenam, tumaninah, diam dalam rukuk dengan memisahkan antara gerakan turun ke rukuk dan gerakan bangun i'tidal dipisah dengan mendiamkan seluruh anggota tubuh pada tempatnya. Yang ketujuh, i'tidal dengan tegak berdiri seluruh rukuk. Yang kedelapan, tumaninah di dalam i'tidal sebagaimana dijelaskan dalam rukuk. Yang kesembilan, sujud yang pertama dengan melakukan keningnya dalam keadaan terbuka di atas tempat sujudnya dengan ditekan sedikit tanpa menggerak-gerakkan kepalanya, mengangkat pantatnya melebihi dua pundaknya, dua tangannya dan kepalanya, dan meletakkan masing-masing dari lututnya, meletakkan semua telapak tangannya, serta meletakkan batin atau bagian dalam semua jari-jari kakinya di tempat sujud. Tidak cukup hanya menimpalkan ujung jari. Yang ke-10, tumaninah, diam dalam sujud pertama sebagaimana yang telah disebutkan dalam rukuk. Ke-11, duduk di antara dua sujud dengan duduk secara tegak lurus. Tumaninah. Yang ke-12, tumaninah diam dalam duduk antara dua sujud sebagaimana telah dijelaskan dalam rukuk. Yang ke-13, sujud yang kedua sama persis seperti sujud yang pertama sebagaimana yang telah dijelaskan. Yang ke-14, tumaninah atau diam di dalam sujud yang kedua sebagaimana telah dijelaskan dalam rukuk. Yang ke-15, duduk tahiyat akhir dengan tegak. Ke-16, membaca tasyahud. Tasyahud akhir, satu duduk tahiyat akhir. Yang ke-17, membaca salawat Nabi Muhammad SAW setelah membaca tahiyat ketika masih duduk tahiyat akhir, minimal membaca Allahumma sholli ala Muhammad. Ke-18, membaca salam setelah membaca salawat Nabi Muhammad SAW ketika masih duduk tahiyat akhir, minimal membaca assalamualaikum. Ke-19, tertib mengurutkan pekerjaan rukun niat dengan melakukan niat bersama dengan takbirul ihram, kemudian membaca surah Fatihah dalam keadaan berdiri, kemudian rukuk dengan tumaninah, kemudian i'tidal dengan tumaninah, kemudian sujud pertama dengan tumaninah, kemudian duduk setelah sujud pertama dengan tumaninah, kemudian setelah sujud kedua dengan tumaninah. Ini adalah urutan amaliyah sholat pada rakaat yang pertama. Kemudian setelah bangun dari sujud kedua, melaksanakan rakaat selanjutnya seperti urutan rakaat pertama, hanya saja tanpa niat dan tanpa takbiratul ihram. Kemudian setelah menyelesaikan bilangan rakaat yang wajib dilaksanakan, setelah bangun dari sujud keduanya rakaat terakhir, langsung duduk tahiyat akhir, kemudian baca tahiyat akhir dalam duduk akhir, kemudian baca salat Nabi Muhammad SAW, kemudian baca assalamualaikum.